Tak celok terus juru kunci ini. Juru kunci. Pak. Sampe niki piye juru kunci kok? Ya salah nang kudu dijogo. Jerenge mbae bapake, bapakku kok ilang niku. Kudu dijogo, Pak. Sampe niku rene ya dibayar. Iya bener. Tiba-tiba wong ngomong, jeneng apa sih ngono? Ya jeneng iki kok mbae bapakku ngono. Sudiro. Mbae bapake bapakku. Iya, ngono Sudiro iki. Lho. Iki ngono. Patokane tanah. Tiba-tiba kuburane, Mbak. Baik, bapak, aku nungguri nih pak tanah tanah itu. Kau baca nomor macam-macam. Kau ngerti isom beda no gak? Patok ane tanah, karo batu nisan isok gak? Lo kan beda, patok ane tanah biasa kotak. Ya. Kaya kobus panjang lu bro. Aku juga ngerti bae biyen kan dikuburin meski iko sih cak. Bae apa patok ane model biyen iku ngunu sih. Oh gak, model AM kok kan kau kagak ini sih. Ya tapi tak podo kak, cuma dilihat gede ngono to. Tapi kan kotak ngene karo batu nisane mbakku terkikis oleh air hujan. Terkikis opo kok terkikis iki kotak ngene. Lah yo kan biyene iki sampe nak rusak sih batu nisan. Yo saiki ame biyen beda. Iya tapi kan tipis ngene masuk terus kok dadi wong kotak. Iya yo gak mampu ki ana titik-titik. Ono bombo saiki malah ono sing kijing barang iku gede ngono. Kijing golek nok kali pisan. Dudut. Lagi opo sih? Terus paring ngono. Mbakku tak kokon, Mbah. Sampe nek butuh donga moro nang patokan iku. Apa? Soale aku wis ndongoi nang patokan iku. Aku nek ndongoi nang mbakku ne yo pegel sih palang mbakku takon moro nang patokan.